Jemur pergombalan karo persemfakan disit guys. Alhamdulillah kien mbek rampung gue ngumbai manual guys. Rika pada wis ngumbai apa urung guys? Senajan mendung ya tetep ngumbai. Lah nek ora dikumbah kok kumbahane numpuk tambah akeh tambah dhuwur kayak gunung tadi nih guys. Hehehe. Minggu anggone libur malah uprek bae kayak iki guys. Jen ana rampunge ana bae pahalane IRT ya guys. Tapi yo kayak kiye rakaton tetep bae dikira pengangguran. Layar apa-apa lah ya guys. Semoga lelah kita semua para IRT jadi lillah. Amin ya robbal alamin.